Yang pertama dan yang terutama nyuwun tepuk tangan untuk dusun Ngelo Desa Jendi yang tercinta. Ngono ya, Mak. Sing dianti-anti wis dadi bukti, sing ditunggu-tunggu wis lumaku. Anggonku ngestokake dawuh para pepunden supaya nderek silaturahim ana ing dusun Ngelo kene. Dalam rangka ya kuwi bersih dusun lho. Bersih dusun. Lan manut dawuh sing tak tampa lan aku wis membuktikan secara pribadi lamun to kene iki daerah agamis. Ya. Malah ana pondok pesantrene barang. Pondok pesantren Almardiah. Kuwi sing yasa ya kuwi ingkang winantu ing pakurmatan Raka Mas Dani Sriyanto SH. Pondok kuwi. Yen awake dhewe mlaku mangulon kono kuwi ya ana masjite. Oh iya. Tegese pancen ya dusun yang agamis. Pancen ya kaya mengkono. Mula dadi seniman awake dhewe ya bisa menyesuaikan diri gandeng kene iki daerah religi. Mula ya minangka salam pambuka, minangka mukadimah cara wong pidato, iki mau ngaturake lagu yang bernapaskan Islami. Syair tanpa waton. Karyane sinten, Mas? Karyanipun Kiai Haji Nizam saka Sidoarjo, Jawa Timur ning dikondangke dening Suwargi Gusdur. Oh, syair tanpa waton. Ngaturake lelagon Islami ana ing Ngelo kene. Mergo aku wis ngerti lan diceritani karo kanca-kanca sing wis tata-tata gamelan karo son wiwit awan mau. Iya. Piyayi Ngelo kuwi mligine sing agama Islam anggene ibadah kuwi sangat tekun lan mesti tindak ana ing masjid utawa musala berjamaah. Piyayi Ngelo. Buktine mau nalika adzan ngasar Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wong Ngelo kene langsung gruduk neng sawah. Kok neng sawah ora. Lah musolane iki ngliwati sawah ngono lho. Banjur bebarengan nindakake ibadah. Oh, kaya ngono kuwi. Mula ya awake dhewe marem banget antuk pakurmatan ingkang agung. Oh iya, ngono ya, Mak. Ngaturake panuwun ingkang sepisanan dumateng Bapak Kepala Dusun nenggih Bapak Sri Widiat Moko. Oh iya, lan ugi Ketua RW 8 nenggih Bapak Drit Suritno. Ya, lan ugi nah iki yang sangat spesial. Nah, yang telah memberi sponsor, membeli dukungan sepenuhnya tumrap wayang kulit ingkang kagelar ing bengi iki. Sida lan orane mlaku lan orane gumantung piyayi siji iki nenggih kadang kula sepuh Raka Mas Agus Dani Sriyanto. Mila tepuk tangan untuk Mas Dani. Wah iya. Luar biasa. Ing atase panjenengane le nguri-uri karo budaya, le tresnani karo masyarakat, le dana rasa nganti kaya ngono kuwi ya, Mak. Ning kanggone Mas Dani iki wayangan kaya ngene iki nuwun sewu upil nduk, upil. Enteng iki kanggone Mas Dani. Apa iya? Panjenengane wae lho ngasta dadi pengacara. Iya, ngasta dadi lawyer ngono iki wis anggere apa kuwi jenenge bisa memberi pencerahan kepada para yang mendapatkan masalah ngono walah temenanan mbok bendina wayangan to watone sing sinoman iki ora wedi kesel mesti disembadani karo Mas Dani. Oh iya. Klebu papan sing nggo wayangan iki ya spontanitas. Yen lahane manut info sing tak tampa tanahe pancen kagungane Mas Dani. Iya. Ning secara spontanitas panggunge iki digawe secara permanen. Tur ya lagi wae dadi masa. Ning bareng aku nyuwun prisa iki malah jare nggih pondasi calone iki sing nggih wayangan iki panggung iki arepe dideki joglo. Joglo. Lah, sakjroning joglo arepe diwenehi apa? Diwenehi gamelan
Gagrak Surakarta karo Ngayogyakarta. Kaya ngono kuwi Mas Dani anggene kepengin nguri-uri nglestarekake marang budayane wong Jawa. Elok kaya ngono ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Jan marem tenan dadi piyayi ngelo. Ing atase duwe piyayi kok nganti entengan kaya ngono, leluman nganti kaya ngono. Nduk, wis to. Yen Mas Dani iki mung manut karo panitia, manut karo Pak RW, manut karo masyarakat kabeh. Yen ketoke papan kene sok yen dideki joglo diwenehi gamelan kok ketoke nggih bersih dusun ben taun kok ketoke kok kepenak. Masyarakate iso rukun, masyarakate iso guyub ngono. Woh, tenan mesti Mas Dani ya minangkani ngabulake ben taun ya iso wayangan meneh. Oh iya. Apa Mas Dani ya wis dawuh ngono? Ya urung ning tak umumne sik men taun ngarep men wayangan ngono lho, Nduk. Lambemu ki ora. Lho, cita-cita apik apa nek klerune to, Nduk? Ya, ngono kuwi. Mila sembah nuwun dumateng Mas Dani ing bab budaya wis diopeni, tradisi diopeni, ing bab agama semono uga buktine kepareng yasa pondok Amardiyah. Oh iya, Tur daleme iki rata-rata joglo tur pirang-pirang. Yen saka panemune biyung piye ngono apa pancen nuduhake kemewane Mas Dani. Lho, aja kleru, Nduk. Jaman saiki kuwi piyayi Jawa pun kuwi sing kersa yasa omah joglo ki wis jarang. Racake mesti gawe rumah mewah tingkat utawa rumah minimalis. Iya apa? Janjane ngerti carane gawe omah joglo ki janjane ora larang. Mosok? Lah kersane apa to Mas Dani kok daleme kabeh pirang-pirang didegi joglo. Ini adalah salah satu pelestarian. Men wong Jawa ki do ngerti. Iki lho omah tinggalane mbah-mbahe mbiyen yen nganti wong Jawa ora gelem gawe joglo ngene iki tan wurunga jati dirine wong Jawa bakale ilang meneh. Oh, kaya ngono kuwi. Yen ngono pancen elok tenan. Ya kaya ngono kuwi, Nduk, hebate. Iya. Dasare ingkang kepareng rawuh ning Gubuku Karanganyar kono ya dipandegani pribadi karo Mas Dani, diderekake karo Pak Widodo, Pak Kemis karo Pak Yono, mboten katalumpen Pak RT. Wah iya, Ugi ngaturaken panuwun dumateng ingkang ngayomi dumateng Kabupaten Wonogiri nenggih Bapak Joko Sutopo. Ya. Bapak Camat Selogiri, Bapak Dr. Andes Sigit Purwanto sing ripalungguhan iki insyaallah panjenengane wis kepareng rawuh. Ya, mboten katalumpen dumateng Bapak DPRD 2 Wonogiri, Pak Bambang Sutriyanto ya kepareng rawuh. Inggih mila kula ngaturaken panuwun lan kula pikantuk dawuh saking panitia gandeng Pak Camat menika sampun kepareng rawuh pramila saking menika Bapak kula suwun jengkar saking sasana syukur menawi kersa minggah wonten pepanggungan paring dawuh dumateng para warga masyarakat ing Ngelo Desa Jendi Kecamatan Selogiri Wonogiri mriki ya pramila saking menika sasana lan wanci kula aturaken dumateng Pak Camat. Wah iya, monggo Pak Camat. Jebul kae sing tak anti-anti sapa